Iki tas goreng apa jenenge? Otak-otak. Otak-otak gitu. Kok otak-otak iku apa semak plano? Kan otak-otak iki mau. Clara arep goreng telur kae. Kegedean. Wes kok kayak garam apa belum? Ini anyar lagi, awas anyar, itu anyar lagi. Itu awas. Kan kurang to kayak gini. Iki sing anyar mau tulisane sing timbul ada dua jauh kuwi sing anyar. Masa gitu lah. Sutil mana kan? Untuk empal sini. Kuwi ndek belakangmu, yang kecil ada, besar ya ada. Ya sing kecil iku Norara. Nanti Kak, Iku saudaraku kecil iki. enggak ada ini. Iki lho. Oh, Iki apa kuwi sirepmu? kecil banget. Saudara. Lah Duta ra mak goreng nih. Mau Ra awakmu ben. Dino kok keramas to ra? Keluhan aku. Keramas siang ra? mau apa Kak? Woi cabe. Keramas kok malam Maya siang. Enggak apa-apa. Pusing loh marahnya. Udah biasa aku. Ini pas yang mau ngublok mau mah. Piringnya iku lho. Kanca Osrone wis buyar, Pendawane ya buyar. Keri klambine tok. Wis ada kelambi tok. Ayo barang. Kae yang nggih kani Oslo. Banyak to, sini kamera. Sopo sing isi kok iki lho sing isine Yo. iki. Nah, sana. Ojo mbok ciwiti lho ya. Ujungmu ya, Mas? Hah? Ujungmu iki. Lek putih ya biru. Wah, lha iki kok jebol aja dua kuwi kok. Sampai muni putih ngono kuwi. Wong iki ya malah ngono. Kenyataan Itu langsung kocok sih. Lama. Iku gegedean geni ta ra kaya. Heeh ta? Ini putih emas no. Cilik no. gosong lho. Lah ya cilik no. Tanganmu karo wajahmu lho jek putih banget. Iklan nganu nesana napa lek. Len karyaku Lah jenik meja ta nak. Lha merekam apa ya? Demen aku. Gimana lho? Ya, Tiba ya Ndut. ada jeblok. Makane dieta no Ndut. Tapi jetang ya. gosong. Ndi. Nah, hasil gorengane Clara. Gorengin iki. ya. Ojo. Ini piye to? Kosong. Ora. Ini apa kosong? Enggak sengaja. Masaku. Habis saya. Pintar mendengaran Mas. Dene ngomah. Dia tuh dari rumahnya memang udah pintar. Woi, ya ya. Di sini siapa? Ojo. Enggak kok. Adanya pinter loh, emang kece. Ramel. Sergap ya saya. Kosong. Iya
Kayak no Clara pisan. Dicilikne no gede nganune genine Dut. Gedean. Ajar iki jan koyo cicak ya. Napa? Bokah lho ngono kuwi. Iya. Koyo wis cicak. Wis pas. Karo bacane iki ne sak. Bebek-bebek. Kuwi wis pas ndak siji kuwi. Merah pun to. Itu gue. Kita nggak ada uang loh buat makan di Lamongan. Nyapar nang Lamongan. Stres nih, kayak stres nih. Tadi komen kok kita nggak ada. Orang munafik ini ti. Ya ada mau buat di Lamongan. Ya, gosong lo ya mau tinggal ya. Dia sama gosong-gosong nih. Oh ya. Sing goreng emas yo tahu gosong. Aku nggak bisa masak, tapi aku rajin. Ibu mau tas telepon dah. Kabar. Hmm? Kabar. Aku kalau boleh semua. Clara mau kurang minyak, enak goreng ki, gorengane dubrot iki. Goreng kakak. Janda mama kan ora ra. Pokoknya anak aman itu sama rame. Lah, Nah, sama. Kalau ada cerita ku kekancane ngerti apa-apa kok kayaknya aku. Mau nyelok Pak, ngomong lho. Yuyan. Beh. Coba, Bu. Apa kata ngomong iki? Pengen lah. Lagi gue. Sudah. Apa lah sing ceblok? Apa mak sing ceblok? tapi kok lagi Pak ning Padang toh. Endi dah? Nduk gak mau kok mandi-mandi. Rama ame habisno. Ki semua babi to po. Siapa? Enggak oleh nek saiki. Nggo di video sesuk. Apa? Sesuk. Wis sampel gratis kok nek wis di video baru boleh. Iki upload cut ya. Ah, tunggale ta. Mateng ya, Pak? Mateng kok, Pak? Wes. Oh, kok nek. Aku mah ngasih tanya. Ya wes. Jangan kakak si kilo ijek ya, Kang. 6 bulan. Tukulan. Pas marung kan mamang tuku apokat. Heeh. Nyapa beli ramarung men. Kesel loh, ah. Ngono kae kesel. Yuh, nasi kira kaya petang itu. Tapi akhirnya laris. Hari. Dino surat kita bareng. Tahu?
bareng ya. Ayo bakul cilat ya. Cilat apa? Keliling sama nih keliling. Ora usah keliling mandek kae. Itu ning pas kok. Ya to iki. Oh, Bentar candut. karo cilat candut ya jenenge. Tiga toko. Abang ngeputar rezekimu. Aku arepe marung anu Talamu lek nganu idro. Lah iki lho Bu, juta kon ngeletne. Elafno ya sampean. Aku lek wis omahe dadi marung Pak Uceng. Marung ning ndi? Tarik iki. Iya. Lah iya ngono. Kowe anu kowe halo lho. Sane Ra Clara. Ti sapa duta madang ping 4 awakmu mangan pisan to mekan. Apa? Jadi kita mangan raja ajak bojone kok. Nomor 1 bojo lek mam lek. Ora Iya, awak dhewe pengen kepengen dhewe anake apa bojo. Kan lho jaman. Le apa iku nak? Iki mah ora iki lho, Mas. Karo gula dok. Apa enak ora ro gula? Enak sing alpukat kayak dhisik. Itu alpukat lokal lain kata enak. Tukulan. Murah ibu kok ora didol. Wis etanol mahal. Nek semburitan didol enggak lagi ya? Pak nyawane ra mau wae tak nganu meh. Apa? Suka? Enek lampune iku oleh kelap-kelap ngono dingking rekam. Dilekne. Itu nyapa to ora madang lalian ya. Basah Bu bajunya. Gua mulai nongko. Banyumu anget mengke? Jone banyune anget mu apa? Gawe iki. Pakai pingin. Lah nyapa tak godhokne banyu ra kok. Tahu Ibu enggak ngomong. Aku kurang ngomong to, Dut. Tak kete banyu ngantek masak karo pindho lah aku ngedoki. Enggak tahu lah. Kok iso ora omen iki to. Iki ora diomongi kok iso aku ora omong ya. Oke lho pas bapak loro lho takon wasul ora wasul-wasul ya. Kene yo pengen nang bali ngono karo men sangu. Masa ora iso usaha. Usaha piye nang kono ora duwe Ngantek. apa. Isik kerja pirang dino kayak Dut. Nawakmu kan nang kono seminggu ya, Dut? Muncul no pisan. 2 mingguan. Heeh. Pas nemene bapakmu lho. Masih ana semingguan. Yo keturung nemen kan awakmu langsung tak telepon kan tak gono Blitar kae. Kayak tak tinggal lunga kan wis lara-laran to. Bapak, tapi aku ora mikir karo semono. Kabeh ora enak wong mikir wis esuk mati. Nang rumah sakit kono ya dulu tak telepon ora diangkat karo Clara. Larawan Tak tinggal kerja Duta. Tak telepon terakhir dada aku bae wis batin wis iki alamat tak nggawa tangan ra tak kuat tok. Wonge mah batin bro. Ya wis batin wis kaya ngono. Nede-nede kaya wabut ngono tangane Aku ya. demi ora kuat ndempang-ndempang tanpa ngene-ngene ndempang neh tangane ngene-ngene ndempang neh. Sudah aku. Tapi jam anu apa kuwi? Ya anakmu buta kan ngono ta. Dadi mari ndang mari aja kaya ngono kuwi aku. Dadak iso dirawi. Dadak ora tau sambat belas lho. Tenan sambat yo mek gur kae. Bah, nek ngono tok miring iki ora iso miring anu ora iso polah jawane tapi gak iso. paling loro kabeh mak misan. Kae pas kae Itu tok. keselan jarang balik sore-sore ya iso menjan. Mbak muni ngene kok Pak sambat to Pak. Dadine aku ki endi sing lara ki sak tak omongne doktere. Lah sampeyan ora sambat blas lho. Tenan ora sambat blas. Nek wayah mangan ditari tak kon gugah ngono. Kaya ngono kon balik monggo.
Kayak kudu mulai ya Dut awakmu kae. Lah kok ngene. Wes. Tapi ora sang. Ora aku rong teko aja dimakamne lho. Lah ngantek petang. Arep 40-an sik lagi teko. Iki berarti 40-an kurang pirang dino, Mak? 10 dino. Berarti enggak suwi lho, Brat. Iya. Mau di pasir kan. Iya. Tang ngebali. Keempat toh, Brat, nganumu, jaketmu. Ki arep mulih ki. Ora wani turu wong loro. Kan baturi Tito. Dadah. Dadah.